Nggih, nggih. Masalah oke. Pemikiran itu Nggih. Mboten. Ya lek nggih anu napa niku selama dhewe niku durung tobat, selama sik menganggap bahwa wong ora iso urip ora ora bondo, sing nguasani pada bondo, sing urip ya bondo niku ya musyrik. Lah, sampai kapan? Ya sampai tobat ora nganti pajien ora nganti apa, sampai tobat, ngoten lho. Nah, sampai tobat. Kecuali kalau hanya mengatakan sing dadekno ya Gusti Allah, cuma kebiasaane biasane wong iku lho ora duwe dhuwit ya sulit untuk dihormati, sulit untuk hidup. Mek biasae. Ah ngoten tok ya ora apa-apa. Tapi ketika kita memandang sing uripe Gusti Allah, panjenengan gelem iso mikir delok wong sing penghasilane sedina guru 50.000 atau 80.000 duwe anak loro dan telu. Niku sakjane kan ya 11 ora cukup toh, tapi kenyataane panggah kenek kemangan ya panggah cukup. Ora sampe keluwen ora. Nah niku lek bahkan ora duwe penghasilan ya panggah mangan ya panggah cukup. Lah niku lek nuduna Gusti Allah sing nyukupi. Nah sing bondone sak pirang-pirang, penghasilane sak pirang-pirang, ya ora terus turah, ora enak to wong turah dhuwit ora enak sampe saiki ya. Aku dhewe turah ora enak belas panggah enak ae sing kurang. Nggih, terus padha male. Nggih. Nggih. Ikhlas. Nek niku tok ikhlas. Pokoke ikhlas ganjarane ya gedhe, ora ikhlas dipotong. Nah, niku sing lanjut dengan ikhlas tok wis dadi krasa awake ora ngamal sing ngamalno Gusti Allah. Awake iki kerja dilakokno ngoten tok pun. Nah, niku pokoknya jantungnya ibadah niku tok. Jantungnya ibadah niku tok ikhlas. Ruhu ati. Karena apa? Nek isih ada ilang dawuhaken bahwa al-a'mal suwarun. Suwarun baru habihi. Amalmu, sholatmu, posomu, zakatmu ikut wadah kabeh. Gambar koyok reco, koyok patung kabeh gak iso itu. Waruhu ala fidyal hayat sirul ikhlas. Bisa hidup, bisa diterima niku hanya karena karena ikhlas. Untuk ibadah kabeh niku wadah, salat niku wadah. Ibadah iki sing taat mulu kepada Allah niku. Taat niku mulai taat tok niku manut nang pangeran tok niku. Lek salat iku wadah, wadah. Islam niku wadah. Maksudnya yaitu mempercayai. Ngoten. Saya paham. Artinya jangan sampai panjenengan itu fokus dengan wadahnya saja, tapi yang penting isinya. Namun juga wadahnya ya perlu ben isine niku ora ilang, betul nggih. Nah, saniki sampean duwe BH. Nah, kurikirane 36. Karo isine BH piye ya? Nggih, sing penting isine. Buat apa kur BH-ne tok mikire wae isine ta nggih. Nggih. Nggih, terus wonten malih. Sampun. Al-Fatihah.